Ton seminggat. Mbak Ton yang ngarep anak sepiman apa ning mburi ya. Ra enak iki ning ndi kok. Nyapu dhewe apa-apa dhewe. Ton iki lu ngorong balik-balik. Deh. Mbak Ton ndi, Dik? Kok tekak-tekok ton ora sah tekok ton rasa tekok aku, Mbak. Urusane ton tekok karo ton dhewe kono. Ton seminggat. Lah perang dino ora mulih. Sampeyan ditekoki muring kaya ngono lho, ditekoki apik-apik. Wis ngaliyo kono wis rasah ngurusi ton. Kowe kok iso kok ngono muring. ngaliyo kono. Malah kon ngalih kok malah kon ngalih kok malah muni ae kaya pedes. Anu nyapu dhewe apa-apa dhewe kok malah tekon ae kaya wedes tenan kok. Nang rasakne wong apa-apa dhewe nyapu dhewe sah-sah dhewe mbah-mbah dhewe malah tekon ae ora megel nih wong.